Roro jonggrang apa podang kuning? Roro jonggrang karo podang kuning. Alah iki loro 200 kok iki loro 100. Bisa nang jero ta. Tos dulu. Wonten kanca tani. Iki nggih tembang nggih mawi donga mugi ana langsih tinebena ing sambe kala. Lan kita sedanten gegayuhanipun langsih saged ginayuh saged jumbuh. Amin. Orang ngono dadah mburimu dadayu dami ya Rek. Yuk dami kita tani. Langsih lagi mawon. Aduh kaget aku. Foto jajan Pak Gina. Jadi mawon nggih Pak Mat Buman Pak Supriyanto. 1 2 3 on channel. Mas Diki udah Ica. Hello Mas Diki. Caca gacet ki sayo rukun rame-rame nonton raya adat bisa bolane konco kaniyati sapa burung tumrap Cahyo Merdeka Sandra Fisya langsih dari mawon Papa Harso penting guys awasanya senang atine yo nandurin mulamu palawija sawar mate apam syukur kabeh tuwuh kang sarwa
Musiknya mandek atau yo mandek barang ngerti ngene ya. Lho dipasang kaya kompak. Oh, lah kata lumban. Ha niki dulur-dulur saking Kudus Rawo. Wonten Pak Julianto, Mas Ahmad Diki, Pak Rembi, Pak Toyo. Oh, dono bosku. Taline ngasmara apa katut lanangan? Ayo. Ah, kalining asmara. Nggih, saking bosri menjanipun Pak Man Bumet Sebasuwun rawuhipun. 1 2 3 on channel Sebasuwun. Pak Repin wonten Gonji. Kalau mau ngaturi menjanipun Pak Kaji Harso. Mbak jenengan griyane mriki to. Ayo tak tampir to. Caca. Ini diwaca dhisik ya Nyes ya. Dari Pak Repin Bapak gadis manis Kalimantan. Boleh saja. Langsung kebelat dilanjut langsung dari Bapak Sujono Tisari. Pak Sujono pundi Pak Sujono? Niki Mbak, saben nggih. Niki wonten podang kuning riyen. Mbak minta lagu malam terakhir ki langsung gadis manis. Moga ana jengene. Ono sepenting ana duwite. Ono jengis tenggal bagus tenggal wonten kok niki panitia acara mekaten J saking langsipun tenggo tembangipun Sinar Sayu Madika mangke tenggal bagus tenggal pun atur. Si wonten podang kuning Pak Kaji Harso. Kebelat. Kebelat ya, kebelat. Nggih. Bu Darmi pundi Bu Darmi? Halo Bu Darmi. Oh, mboten nonton ta? Jare sing duwe kowe, mikir mau Bu Darmi sih. Ora kok gak ana sing kenal Darmi menawa. Wis ora awakmu dhewe rene kok gak ngerti. Aku wae. Si Pak Kaji Harso. Ini nadane cowok napa cewek, Pak? Campur aduk. Ya wis campur aduk. Iso nek ngono kancane. Podang kuning Pak Kaji Harso sampe nika wonten aturaken canda. Sih. Pak Ngadimin saking Kudus.
ati kebranan ora mendon iku tapi saya terang rasranane kondikan kulo tembano Oke baik, orang-orang ada doli penam abang-abang ini mau nomor piro lipene. Gemes aku lho ngene. Sesuk tuku sesuk ning pasar ya. Iki gambarane kowe sok tak tuwa ya ngene. Wonten kaping guna. Pamundutane niki Bapak. Kalau mau bakule getok sinten nggih? Tadi supir Bapak. Bapak Dasno, Ibu. Ibu kami, waduh, sing duwe getuk langse. Oh, waduh, getuk rutin lah ya wis ngono kae rasane. Nah, iki getuk langse. Rasane koyo apa ya? Serondenge ireng apa putih? Ireng. Serondenge yang putih iki. Lho, kok beda karo serondengku, Nyes? Serondengmu Ireng iki. Alah iku ae ya kaya getuk runting rada coklat-coklat piye ngono. Pak, sampe nih kamu nanti capek gondong sih, mau gue nyekar piyambak napa pun artisnya saking Cahya Mardi kok artis ini kalau Irma belenok mau gue nanti capek gondong. Salam kabeh ibu nggih. Ugi nyuwun niki kamu dengan sawetawis wonten HP ingkang ical. Ketok mereknya apa tipenya iki? Apa Samsung matamu apa? Samsung matamu. Redmi apa gitu ya? Ketok enak HP kok nganu angel bali. Yang merasa kehilangan HP segera merapat di samping panggung ngono ya. Pokok sing kelangan bukan merapat, sing kelangan kon tuku neh. Ngono wah bisa. Ini bagi yang menemukan, insyaallah mangke wonten imbalanipun piyambak. Mangke yo iki. Iya, ketok enak HP ki angel. Wah,
Iki datane mati sisan ya. Gak apa-apa mbok menawa ana piyai sing loman nanging insyaallah pun gatos wonten dinding panggung pemilike 2 juta anak ketemu. Waduh, HP-ne regane 1 juta. Gak apa-apa. Sing penting isine. Videone. Monggo wonten samping guna iki. Pak Admin Nggih sabar nggih. Pejatan gak boleh ketok langsung samping guna penataran. Halo Bapak Kasna.
panitia acara. Om Dono, halo yang dari Kudus. Endi mau? Ngersake sinten? Adik Risma apa Adik Asma mangke? Ya Asma ta. Asma. Bisa aku nak ngerti Asma lah koyo ngilu aku. Ayo, kene kok kaya ngelo. Ya padha rupa. Soalnya bahkan wae Mas Bisa Dono. gadis manis Kalimantan, masih atur panitia acara artis spesial lagune ya spesial. Sapa? Sapa iki? Sapa? Sing duwe cahya mardi kok. Anjar Pramesti. Piyayi langsung iki ben pirsa. Anjar Pramesti bose sing dilak ya. Iki lho Anjar Pramesti. Jadi solis Kalimantan kok diatur panitia acara semono. Ayo deh. Anjar kok bededek. Mak. Ayo. Kaget aku. Api-api. Apa iki mau mbaknya?
Kene iku mau durung nek cebok ning kalau bos